Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, nepangaken kawula Bapak Mulyono saking Gereja Kristen Jawa Kutha Arjo. Renungan Rebo tanggal 13 November tahun kalian tawan likur Minggu limrah kaping 17. Wawasan kapedet saking Lukas sekawan ayat 16 dumugi ayat 30. Kanthi irah-irahan martosaken kabar saya. Nats kapedet saking Lukas sekawan ayatipun ingkang kaping 18. Roe pangeran ngayomi ingsun awit panjenengane wis jebati ingsun kadawahan martake kabar becik marang wong-wong miskin lan panjenengane wis mutus marang ingsun. Tiang langkung remen nampi pawartos ingkang sae ketimbang pawartos awon. Kabar bingah lan sae menika asring ingkang dipun tenggo. Langkung-langkung saking tiang ingkang dipun tresnani. Nalika mireng kabar sae, kita ngraosaken bingahing manah. Mekaten ugi nalika kita ingkang atur pawartos sae lan bingahaken, tentu kita tindakaken kanthi semangat lan kabingahan ugi. Lukas sekawan ayat 18 paring piwulang dhateng kita ngengingi werdinipun Gusti Yesus Kristus rawuh ing jagat menika. Gusti Yesus rawuh paring pawartos sae kangge ngluwari tiyang ingkang katindhes. Ayat menika mratelakaken Roe pangeran ngayomi ingsun awit panjenengane wis jebati ingsun kadawan martakake kabar becik marang wong-wong miskin lan panjenengane wis ngutus marang ingsun. Gusti Yesus Kristus rawuh ing donya menika martosaken kabar kabingahan bab kratoning Allah lan ngluwari manungsa saking pangawulaning dosa lan tumindak boten adil. Gusti rawuh paring kamardikan lan pemulihan kangge ingkang tatu lan sakit. Karawuhanipun nelakaken sih katresnaning Allah dhateng manungsa lan kangge mimpin manungsa tumuju ing margi ingkang leres. Ing gesang saben dinten kita asring ngadepi kabar saking media sosial ingkang maneka warni. Boten sedaya kawatos menika saged kita pitadosi leres menapa boten. Pramila kita kedah tansah milah lan milih pawartos ingkang sae lan leres saha pantes kangge dipun lajengaken dhateng asanes. Piwulanging Gusti ing dinten menika ngemutaken bilih Gusti Yesus Kristus rawuh paring pangajeng-ajeng lampang luar kangge manungsa ingkang dosa lan ingkang kecalan pangajeng-ajeng. Menika pawartos sae lan jekti. Monggo sami martosaken pawartos sae menika dhateng sedaya umat. Amin.